Sebelum kalian menonton video ini, jangan lupa subscribe karena subscribe itu gratis dan jangan lupa aktifin loncengnya agar kalian tahu video-video terbaruku. Selamat menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sukriyadi, selamat hari raya Idul Fitri yang ke-1441 Hijriah. Mohon maaf lahir dan batin nek aku ono salah nek konten-kontenku koyo ora lucu dan opo, tapi kan aku berusaha. Iki yo melu-melu kok. Lanjutkan. Nanti mau Berusaha. seneng harus berusaha. Lah ya stane Bu iki yo ngetok. Iya. Waalaikumsalam. Seneni dhisik lho Bu. Seneni Bu. Seneni. Lah kok. Nol pada bahit. Sisi kosong kan. Iya lah mau jawab kok iso. Ajukan. Jawab aku nak lengkap lengkap. Seneni bos. Ya lanjut tok ndi mau aku tok berusaha, penting aku selalu berusaha untuk menghibur kalian semua nih. Trek gak lucu yo ngapuntene, terus ngapuntene nek aku ono salah ning kowe kabeh. Ya omong apa kok. Gue jajan tak makan dewe. Iya kan sing biasane kan ndek kae kan keliling dulur-dulurku ning saiki jare ra olah yo wis tengok-tengok ngene jajan ku tak pangan dhewe. Kira isine apa? Anda yakin isinya kongguan? Aku tidak yakin. Kita unboxing. Tada! Krecem! Darwati. Oh. Tak jadi wong serius no lho, wong kok dadi koplak terus. Dadi wong serius no, ben iso omong ning ngarep kamera no. Piye kesan-kesanem bodo tahun iki? Sudah. Napa? Udah untuk samu. Bukan gengs. Waduh ya tak sedaya ya THR ku ra gedhe-gedhe. Dadi ra iso tuku sesuatu. Iki bodo iki sing bersejarah. Iya bodo. Sholat Id paling sepi, tapi nggo masker tetep. Asline dikon sholat ning omah tapi ra iso piye carane? Neng Mangan iki enak. demo yo ning kene tetapi saya tetap bisa berjalan rajin deh, tapi ku masker. Neng yo wong sithik tok terbagi-bagi menyebar ben ora grumbul dadi wong wage ngono. Biasane wage tak emos seprapat ngono kaya endok. Nah, ngono piye? Yo se iku ora jalan Id, salam-salaman. Kepengin, iku juga omongan kok. Sampai omong piye, ngeluh. Ora tau omongane kamera. Ngene ya. Aduh ceblok apene. Pang-pang dhewe ora langsung dolan. Karepe apa dolan ning kamulan kono. Ndur kuning. Oh, yo nomah. Seratan gengs. Tapi kan ora oleh bersalam-salam tangan dong. Aku mau pe lilih salam-salaman mbek dulurku dipenging. Yo wis dipenging Pak Yai, dipenging ora usah salam-salaman. Ya wis cara sing ampuh yo dengan cara WA. Nah, Faidin yo
sepurane lah cara siji cara loro yo video call dulu-dulure dan faidin yo sekiradi yo ngono walaupun ra iso ketemu langsung kan tapi yo wis berusaha untuk meminta maaf nunggu ngalangi dosa-dosane ben ilang bunga bingung ngomong apa gitu lihat THR nggonem lancar apa ora isahan ben wis seret Tarik THR kok piye lah? apa Tarik THR kok piye? bayangnya THR duwe orang duwe Piye tak desekno. ampun Yos, pokoknya bodoh iki dinikmati, disantuni. Pokoknya nek gak iso bertemu langsung yo carane yo kuwi mau lewat WA, lewat SMS, lewat telepon, lewat video call. Nek gak di kota yo spot buang yo spot bapake yo spot kangane yo spot sapa jenengan iso dinggo entak jure. Aku yo mau bar BC ambek kangenku yang Yogyakarta sakake aso balik rene kepengen balik rene malah gak iso. Aku kepengen balik rono. Ngerodok. Tapi yo urung kabeh iki, urung di VC kabeh, urung ditelepon kabeh lagi siji kanganku ku ana papat telu bayuku siji. Terus telune gak ning omah. Dadine kudu VC. Ya pokoke minal aidin wal faizin. Sao tablok. Ya pokoke. Ya pokoke minal aidin wal faizin. Ya pokoknya minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Nah, itu cungkring. Dan toblok sleo. Iku gak bisa menghibur secara maksimal. Aku gak bisa ngomong secara maksimal. Ya pokoknya minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Nek itu cungkring Dan toblok leoks. ana salahe dalam membuat konten, dalam menghibur kalian tidak maksimal. Ya aku minta maaf. Sebesar-besarnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sik. Iki cara aku ngadekno Q&A ngono do gelem ora nek anak iku engko komen ngisor kene apa tak buka ning Instagram terus engko ke takok-takok ya nawa 10 pertanyaan tak gawe karo mromotno IG-mu. Oke? Masuk. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.